Dek, weh, opo ngaget-ngageti wong iki? Masih dikabari pelatihmu. Jadi malam Selasa wingi awakmu gak latihan. Iya, mpiyen neh antara awake kesel kabeh mulai sekolah. Ngopo awakmu gak latihan? Kesel aku, Mas. Rada rasa-rasen aku. Lu, terus malam minggu awakmu baru masuk latihan kok. Emangnya apa? Gak mlebu ae wis. Kan sing penting wis izin. Awakmu gak ero ta? Resikone siswa PSJT lek gak mlebu latihan. Gak, awakmu tenan raru. Gak, awakmu lu ngrasakno to? Pas awakmu latihan ku enek wayahe jatahan. Gak, awakmu durung roh warga killer to? Gak, warga killer iku warga sing gak diarep-arep kedatangane karo siswa-siswa. Teko mesti ngguri dhewe. Lah pas wayahe jatahan kuwi diincer siswa-siswa sing jarang mlebu karo siswa-siswa sing ndablek-ndablek kaya awakmu. Rambutnya gondrong, tumpakane R.E. King.